Hari Jumat 30 Mei ya teman-teman ya. Oke, untuk hari ini ada di kandangi Nasir Farm yang beralamat di Desa Kebondalem, Kecamatan Kalikajar, Kabupaten Wonosobo. Oke, untuk materi seperti biasa ada di kambing PE Ras Kaligesingan. Untuk hari ini ada Redian induk Jemoko dan Doro ya teman-teman ya. Oke, nanti kita spillkan satu persatu, juga kita tanyakan untuk harga nih. Kalau free ongkir, insya Allah sudah free ongkir Pulau Jawa. Untuk pengirimannya juga nanti dan negosiasi nanti bisa langsung lewat jalur WA. Ada satu Jemoko yang super diwul-diwul. Nah, ini teman-teman ya, masih muda juga. Insya Allah buat pacekan ya jos gandos ya teman-teman ya. Ngono ra, Pak Nasir ya? Iya. Ah. Yo ming sifate usaha lah. Sifatnya tetap usaha jenenge yo Kang Nasir yo. Iya, heeh. Siapa tahu gitu kan. Harapannya tetep yo sik jelas sik dikarepke arep beternak itu ya sing bakal apik-apik. Yo yo muga-muga. Nah, ngono ya. Sing urung apik ya muga-muga nek wis hasil nggih tuku sing apik-apik. Nah, gitu kan Dadi juga. Muga-muga ndang kabeh iki tambah hasil. Tambah hasil tambah ya Kang berkah Nasir ya. Manfaat. Amin. Semuanya, Bolo. Oke Kang Nasir, sehat toh? Alhamdulillah sehat, Om. Alhamdulillah ya sehat ya, kepanggih lagi. Untuk hari ini menyediakan konten buat teman-teman Family Farm. Ki ada pesan enggak i mumpung hari Jumat, doane mestine dikabulkan karo Pangeran yo. Yo bukan pesan Om, cuman ya mendoakan Mendoakan untuk semuanya moga-moga selalu diberi kesehatan, Amin. Dilimpahkan rezeki yang banyak, Amin. Barokah Amin. untuk semuanya, moga-moga Amin. sehat waras selamat Oke, terima dunia kasih akhirat. Banget untuk doanya ya Kang Nasir ya buat teman-teman Family Farm. Oke, untuk mempersingkat waktu seperti biasa kita langsung ke materi aja ya Kang Langsung Nasir aja ya. Bisa Om. Untuk yang jantan nanti aja. Oh, nanti aja gawe carry yo. Iya. Oke, Yang iki ini langsung ini aja Om. Nah, materi yang pertama. Iya, heeh, materi yang pertama ini. Doro apa iki? Iki spesial Doro. Oh, spesial Asli Doro. Tapi kan wis pupak dua pasang. Udah pupak dua pasang. Yo kategori kan istilahnya telat toh, Om. Oh, ngono, Yo, telatan. terus di sini udah berkawin. Udah berkawin. Soalnya tak ditunggu birah ini kan agak lama Om. Ya hampir satu bulanan. Wo, Terus suwe ini temen ya. udah berkawin di sini soalnya wis pol-polan birah ini. Sama Panji ini berkawin sama Panji. Oh, videonya juga. Iya, video ada TD video ada. 80 up ya. Udah berkawin sama Panji, susu ya dua. Susune dua. Nih Om. Iki teman-teman Bagus, oh ya. iya ya. Gede-gede. Ini teman-teman sambil mengamati ya untuk spekane telinga. Diamati pasung. bolo iya. Wah, tapi nek iki ya wis kliwir-kliwir, wis kawin juga. Mudah-mudahan jadi untuk warnane favorit gitu Yo temen ya. Warnane favorit kambing yo rodok lemus titik kategori yo isi apik. Ah, iki Iki calon-calon rego murah, Om. jumbo ya piro iki, Kang? Masih di harga 3,5. 3,5. Iya, Oke, 3,5 sudah kawinan ya Sudah teman-teman ya. kawinan 2 minggu. Oke, 2 minggu. Video kawin ada ready. Iya, Nanti Om. Bisa negosiasi langsung di WhatsApp Kang Nasir ya, teman-teman ya. Nah, iki lamun negoke tipis. Oh, tipis. Tipis pis pis Tipis banget, pis Om. yo, teman-teman ya. Oke, tapi kalau untuk free ongkir udah free ongkir sepulau Jawa. Iya, Om. Oke, udah jelas ya untuk yang itu ya. Iya. Kita lanjutkan ke materi yang kedua. Materi yang kedua, Om. Nah, iki. Iki Yo Doro babon. juga. Oh, Babon, induk. Laktasi satu kali, TB ya kisaran yo 85 lah Om. 85 Iya, TB ini. Wah, tapi yang Untuk ini telinga kuandel. panjang, lebar. Cuman itu tak dikatakan Om, ini agak ngelempit titik. Rata iki. ngelempit ya. Nek dibenerke yo kena. Oh, dibenerke kena. Cuman kan pancen yo gimana Om? Yo balik meneh. Iki tak benerke yo kena to Om. Tapi iki kan Nasir ora tak tutup-tutupi, mending apa adanya. Iki tak benerke yo Om. Ya, Nyatane kena. Iki mau ning klinting, saiki Klinting. ora klinting, tapi tak kategori wis apa adanya aja. Apa adanya Untuk aja. spek telinga panjang, Panjang, lebar, batuk yo jenong, Oh, ya, Om. jenong. Batuke yo Gigi. jenong ya, teman-teman ya. Jos. Oh, iya. Baru aja rampas ini Om, malah baru belum aja tukul rampas. ini yang bagian Oh. belakang. Ya, Om. Nih ya. Yang ini udah kawinan juga kan? Yang ini udah kawinan di petani. Oh, di petani. Ah, iya, kawinan di petani. Insya Allah kawinane apik kok, Om. Oke, siap. Wong kategori ini ke wis hampir kayak gitu lah. Udah hampir yang kayak Iya, gini ya, oh, Nasir ya. kayak gitu. Iki super Oh, dhuwur ya, pejantannya teman-teman kayak ya. gitu, Om. Nah, iki ya, teman-teman ya. Untuk sepengannya telinga udah kliwir-kliwir, yo jenong. Ya jenong, bathukane isi to, Om. Oh. Warna yo hitam plus iki ya, teman-teman ya. Om. Iki. Susu apik banget. Susu jos. Yo, jos. Oh Ya. iya. Susu Kok ya sudah wis arep berkering. Ngisi yo kan, Nasir ya. Yo, wong wonge ngomong muni wis kawinaken 2 wulan iki Oh, 2 berarti kan bulan. Kayak asat-asat itu, Om. Wis mulai berasat to, Om. Oke. Nah. Nih, teman-teman ya. Ayu Nah. tenan ya, teman-teman. Insya Allah kalau beranak jumbo-jumbo. Amin. Soalnya Mudah-mudahan ya. pejantannya jumbo to, Om. Oke, yang Yo, ini harga berapa kan, Nasir? Kalau yang ini harganya 4.400.000. 4.400.000. Iya, heeh. Oh, 4.400.000 ya, teman-teman ya. Insya Allah positif, Om. Insya Allah ya. Positif, Wong mudah-mudahan ya. gandengannya itu kan udah 3 bulan. Tapi Oh, yang itu? Oh, yang itu. Terus yang ini 2 bulan perkawinan, usia perkawinan, Om. Oke, ini ya, teman-teman ya. Mm-mm. Ya, untuk harga segitu tetap ekonomis ya terbilang ya, Kang Yo, Nasir ya. Terbilang ekonomis lah, Om. Dengan Beranak dua ekor, Nah, itu ya. Jantan betina kan wis kelihatan, Om, itu. Apalagi beranak empat ekor. Yo kualitasnya juga udah genah kok ya, Kang Nasir ya, spekane ya. Nah, itu ya, teman-teman ya. Yo nek njaluk empat ekor kan oleh to, Om. Ah ya entuk Ya wae. sifate kan Ah, njaluk. yang itu Ya kan, Allah, ah, muga-muga nah. beranak empat ekor. Nah, Kabeh itu ya, kena-kena teman-teman ya. wae. Oke, udah jelas untuk yang ini ya. TB 85 TB laktasi 85 satu kali, sudah berkawin 2 bulan, harganya Hargane 4.400.000 wis 400. Free ongkir sepulau Jawa. Nah, iku ya, teman-teman ya. Udah Iya. jelas ya untuk ya itu. Iya. Kita lanjutkan yang super jumbo. Super jumbo. Kepala merah gitu, teman-teman ya. Kepala merah. Kepala merah. Iki super jumbo tenan iki. Muga wae, muga-muga wae. Heeh. Si wong tuku iki ndang tak dongakake muga-muga ndang bejo. Soale spek kambinge wis masuk, Om. Dari segi bathuk ya, Om. Bathuk, Telinga, telinga, kandel, klimir, rapi ya. Heeh ya, Om. Tuh, kan, teman-teman ya, Nah. sambil mengamati ya, Untuk teman-teman ya. kambinge kategorine The Jumbo. The Jumbo. Ah, iki. Yo. The Iki Jumbo. TB-ane Dan piro panjang. iki nek ngene Coba, iki? Om. TB-ane ya, Nah, iki teman-teman The ya. Jumbo. Iki super jumbo yang ini, teman-teman. Iki langsung tak jukuke pusaka ning pusaka. Pusaka ning pusaka. Tok, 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 tok. Nah, berapa, Ah, Om? 90 ya, teman-teman ya. 90 ya, bolo ya. Iku. Nah, 90 untuk tinggi badannya ya. Untuk gigi Wow, masih Jos, kokoh. yo. Ah, jos. Untuk susu Susu mantap. Wis berkering. Sudah Iki berkering. Asli dari petani yang penuh keindahan. Oh, ngono. Nah. Iki wis berkawin 2 bulan, lanange jos. Lanange jos. Insya Yang Allah buat pacekan itu jadi, mantep ya. Insya Allah muga-muga jadi wong soale susu wis berkering to, Om. Ya, sudah Ah, ya berkering untuk gitu. susunya ya, teman-teman. Lanange super gede, kupinge super ombo. Oke, iya. Yo super-super Kang Nasir mesti ngono kuwi ya, Om. Ya, yang jelas itu Kalau video kawin nggak ada, video kawin nggak cuman ada. Apa? Untuk video jantane ada. Video jantannya ada. Ah, wong niate ora gak didol to, Om. Oh, Wong iki ngono. maune gak didingu. Yang Tapi penting kan tetap jelas di kawinannya ya, Kang. Iya, ya. Om. Oh. Ah, Iki orangnya ngawinkan sendiri kok, Om. Oke. Tapi yo kuwi hargane yo rada nemen. Oh, harganya rada nemen. Oh. Tapi tetap terbilang ekonomis ya, Kang Nasir ya. Yo nek di bawah 10 juta Ya tetap mungkin ya. ekonomis Oh. ya. Ya. Hargane mapan, Om. Berapa, Kang? 6.500.000 nego pol TPC. Nego pol TPC. Wis kayak gitu, Om. 6.500.000 ya. Oh, iya. 6.500.000 dapat indukan jumbo. Oh. Insya Allah ya, mudah-mudahan jadi untuk kawinannya ya, teman-teman ya. Yo semoga lah, Om. Mudah-mudahan Iki iki. Wedhus gede dawa lho, Om. Oh, gede dawa iki tronton nih, Kang Nasir ya. Yo kategori hampir tronton lah, Om. Hampir tronton yang Wedhus ini. yo ayu. Wedhus yo Ayu, spekane Wedhus ayu juga bolo, oh, tapi ya, yo teman-teman njaluk ya. ngapura bolo nek iki kok rada larang ki ngapura wae. Yo speke masuk soalnya bolo. Oke. Wis Ya. semoga aja lah. Buat nambah-nambah breedingan untuk Yo. yang ini memang oh, ayune iki. Terus ada yang lebih ayu lagi, Kang Nasir. Iya, gimana? Sebelah. Oh, sebelah manis toh, Om. Ah, ini. Manis toh, bukan ayu toh. Oh, manis. Lah, jare nek gula Jawa manis. Oh, gula Jawa manis. Oh. Oke, wes, manut ae ya karo Kang Nasir ya, teman-teman ya. Iki, Om. Oke, yang ini udah induk laktasi berapa, Kang Nasir? Ini induk laktasi satu kali. Oh, laktasi satu kali, Tapi masih mama posisi muda. Saya bimbang sendiri, Om. Bimbangnya kena ngopo, Kang Nasir? Nek cara kula wedhus iki tetep durung meteng, tapi nanti insya Allah ada apa istilahnya, nanti kan ada dokter mau ke sini toh, Om. Mau ngecek-cek USG yang USG. Ada di dalam. Pasti kan nantinya kan saya mau ngecek, coba tak USG kambing-kambing yang breedingan saya Yang sendiri. Terus Terus iki kula tak nunut kita, Om. Oh, langsung harus Meteng sekalian. kok ora? Engko wis ngono. engko bengi wis ono kabar. Nanti nanti malam udah ada kabar ya. Oke, ini buat teman-teman ya. Iya, heeh. Bunting dan enggaknya nanti bisa ditanyakan di Kang Nasir. Iya, heeh. Tur yo Susu iki kan gede mestine Om. Berarti lagi nunggu dokter ya, Kang Yo Nasir, ya? Lagi nunggu dokter lagi Oh, datang iku sini, ya. Om. Ini, Susune ya. Bagus, mantep Susune banget toh. bagus. Gigine Gigine bagus, oh, jos, bagus. Nyos. Yo jenong. Ya, Om, Nah, kambingnya ini. Jenong, nek telinga ya kayak gini, Om, soalnya ya Ya kita bilang sedeng gitu iya aja sedeng ya. lah, Om. Oke. Kayak gini. Baru laktasi satu kali, tapi mudah-mudahan yang ini yo tetap Yo, buntingan lah nanti ya. ada kejelasan lah, Om. Nah, nanti ada Kalau kejelasan soal ya, teman-teman, ya. Soalnya ngopo? Iki kula dapat dari orang yang informasi ini kurang jelas. Oh, ngono. Enggak akurat. Jadi kan saya ngasih informasi ini pun juga enggak sembarang lah, Om. Saya enggak berani sembarang ngasih informasi ya. Kalau Yang yang ini kan pasti. udah jelas, Om. Satu, dua, Dua, tiga, itu tiga, kan itu kan saya sudah. Ngawinkan sendiri. Kalau ini yang petani ngawinkan sendiri, orang-orangnya kan bisa dipercaya, Ya, Om. Bisa dipercaya. Kalau ini kan wis apa adanya aja. Apa adanya Untuk aja. TB 80 up lah mungkin lah, 80 ya. Up. Wah, tapi yo ayu yo teman-teman yo. Ih. Yang minat untuk Berapa, Om? Abang iki yo. Berapa itu ya? 80 ya, teman-teman ya. 80 up. 80 up. Eh, semoga monggo monggo. Masih mama muda gitu, teman-teman ya. Monggo yang minat nih ya. Ada cantik-cantik iki ya, teman-teman ya. Oke, yang ini harga berapa, Kang Nasir? Kalau yang ini harganya saya minta 57 toh, Om. 57. 5 Nego. juta 700 Masih dinego ribu bisa? rupiah. Monggo monggo monggo. Nah, nego sak marme Nah, yo, iki teman-teman ya. jenenge jan yo kategori ini pancen manis. Heeh, manis. Legi yo. Iya. Heeh, legi tenan iki. Udah jelas ya, teman-teman ya, untuk spekannya juga kalau di telinga udah nggak ada bongkol-bongkol ya. Ya lah, itu kambing tak lepas wis apa Nah, adanya. apa adanya aja ya, Kayak teman-teman gitu. ya. Oke, kita langsung lanjut ke materi doro iki. Yang ini materi doro belum berpoel. Oh, belum berpoel. Yo. Oh iya, masih rapet ya, teman-teman ya. Nah, kalau ini kan satu pejantan, Bu, yang buat ngawin yang itu. Oh, yang tadi. Yang kepala hitam Oh, yang itu kepala hitam. asli. Kalau ini kan wis berkawin 3 bulan kan Oh setelah iya. setahun. Nah, kapurannya kan wis turun. Kapurannya juga Ya. udah turun. Untuk dideteksi lebih mudah yang doro. Ngono, Kang. Ya kan susu langsung nul. Toh, Om. Langsung Oh. tambah gede ya, Kang ya. TB 78 dan belum berpoel. Untuk kawinan kisaran 3 bulanan kurang lebih dan saya kasih harga 3.600.000. 3.600.000. Ya, oh. Tetap ekonomis ya, Kang ya. Yo, Sudah buntingan, tinggal meneruskan gitu, teman-teman ya. Oh, ya semoga aja lah, Nah, Om. spekannya yo ayu ya, Yo, teman-teman ya. oh. Eh, monggo bolo Ah, wis tak iki murah disepil meriah apa iki. adanya. Hah? Yang ini juga doro. Yang ini masih dere. Yang ini masih dere. Masih Umuran berapa ini? dere. Persiapan Yo, iki kawin. Kisarannya umuran ya mungkin 6 bulanan ya, Om. Oh, 6 bulanan. Iya, oh. Oke. Untuk tapi- spek telinga kliwir-kliwir. Panjang kliwir. Untuk Yang spek jenong. Keseluruhan ekor ya bagus. Ya, Om. Susu ya dua. Susu dua. Nah, Oh iya itu ya, kan. teman-teman ya. Masih jauh dari poel. Wah, kuwi isih lawas ya, Iya, Kang Nasir ya. Om. Warna Ayo hitam bolo besi. diamati, diamati Nah, dari iki. segi telinga, kuping apa, Nah, monggo. ini ya, teman-teman Ya. ya. Tinggi badannya berapa ya? Tinggi badannya mana ya, mana ya, mana ya. Oh, itu tuh tuh tuh. Tuh. Wing, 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 wing. 65 mungkin, Om. 70 ya. 72, 73 ya. 70, 70 aja. 70 aja untuk AP ya, teman-teman ya. Iya. Oh, ayu juga iki buat breedingan ya, ekonomisan ya, teman-teman Iya, ya. Om. Oh. Nah, Jelas ya, Bolo, ya. Oke. TB 70 dere dan belum berkawin, wong kisaran umurannya mungkin 6 bulan. 6 bulanan. Ya, Om. Dengan harga 2.500.000. 2.500.000. Iya, oh. Wis entuk spek ayu ngene yo, Kang, yo. Iya. Nah, iki ya. Warnane yo ngalung juga gitu, teman-teman ya. Ya, kalau untuk wilayah Lampung, Om, bisa kirim-kirim. Bisa kirim yo. Mulai sekarang ya insya Allah bisa kirim-kirim, tapi kan untuk pengiriman kan satu bulan kan dua kali. Oh, dua kali. Jadi kan ya nggak bisa cepet-cepet toh, Om. Oh, ngono ya, Kang, ya. Dan daftarnya kan harus gasik. Dan untuk info, kalau pengiriman ke Lampung itu kan ongkir nambah toh, Om. Ongkir nambah. Kayak gitu. Ya, yang jelas kan Ongkir sansaya nambah adoh. Berarti pira ya? 400. 400. Oke, ya buat teman-teman Lampung nih ya yang minat ya. Monggo nih, mumpung ada doroan dua ekor ekonomisan, yang satu bunting tinggal meneruskan 2 bulan lagi, mudah-mudahan waras selamat ya. Dapat dua ekor itu cempenya ya, mudah-mudahan tak doakan ya. Iya, semoga aja, Om. Udah jelas ya untuk yang itu. Iya, Kita terus yang langsung lanjut ke materi sih terakhir sing paling ganteng dhewe. Paling Tur ganteng gagah. Dhewe, paling ganteng dhewe, mergo Ah, lanang dhewe. Paling lanang dhewe iki ya, temen ya. Iki jenenge kambing jantan masa kini. Masa kini. Yo. Yo iki sing pas diarep-arepke para penonton ya, teman-teman ya. Yang katane kemarin itu, "Mas, tolong spillkan yang bulu diwul, yang buat pacekan, syukur-syukur yang spekane yo jantan tenan lo." Lah ya iki. Yo iki spek dagu wis dilihat sendiri, monggo, Bolo. Iya, Spek teman-teman ya. dagu, spek kuping yo, Bolo, yo. Oh. Yo kantor yo klemer rasane yo, Kang Nasir, yo. Wis, monggo dinilai sendiri, dinilai Klemer sendiri. Klemer iki Untuk spek telingane. Badan kayak gini, nih untuk spek bulu ya. Bulune Yo, wis. Nyata. Testisnya ya dua. Wah, Testis dua. Iki bagian belakang ndak ora gak montok ngono kae yo. Lah ngono kuwi to. Ekore. Ekore yo Oh, ngadeg iya, ya, temen-temen ya. Wis. Nah, ini gantenge ganteng sing paling gagah kaya Kang Nasir ya, temen-temen ya. Hi. Kaya Kang Nasir gagahe ngono yo. Oh, Bahaya ta. Iki. Nek arep cerita sing suwi banget ngono kuwi jane ya iso, Kang. Ya toh. Ya, tapi nanti buat teman-teman yang penasaran itu wis pokoke tinggal japri di WhatsApp. Bener nggak? Oke, siap siap siap. Biasanya kan gitu ya, Kang Nasir, Iya, ya. Betul. Iku orang ngumuni ngumpet-umpet utawa anu, yang penting kita menyediakan nyata untuk barangnya, nyata untuk spekane saja ya, teman-teman ya. Dari pasung terus tanduke ya Iya, Om. blangkon, pangkalane, klemere telinga. Ih. Wah, kandel tenan ya, Kang Nasir, ya. Kanan kiri sama, jelas. Yo spek sedeng lah, Om, untuk breeding kayak gitu ya, Om. Oh, ngono. Nek kategori istimewa kan belum masuk lah, Om. Oh, belum masuk. Cuman kan ya hampir ada ciri-ciri. Nah, hampir. Masih banyak kekurangan lah, Om, ya. Isih akeh kurange yo. Iya. Nek kon apa jenenge ya, Kang Nasir, ya? Yo nek istilahnya Perfect spek banget ngono perfect apa ya? Itu kan masih jauh toh, Om. Masih jauh Cuman ngono. kan ya kategori wis kambing lumayan. Wis kambing lumayan. Iya. Bahasane lumayan ngono ya, Lumayan Kang Nasir, ini ya. wae itu teko penak, Om. Nah, nek teko gajine penak lumayan. Yo. Nah, iki nih ya, teman-teman ya. Iki, Bolo, Pacekan TB-ne mas banget. 80 up. Bisa lebih. Terus speknya wis monggo dinilai sendiri dari bulu bawah Ya, iku. ya. Dari bulu bawah sampai atas. Sampai atas, Nah. bulu depan monggo Bulu dinilai depan. Sendiri. Untuk harga nih, Bolo, Berapa? kalau yang spek kayak gini saya minta 6.500.000. 6.500.000. Nego sak pole sampai jadi. Oke, padahal masih usia berapa yang ini? Masih usia kisaran ya 8 bulanan lah. 8 bulan. Oh, Iya. baik, berarti janaka tenanan ya kan, Nasir, Iya, ya? Jemoko tenan iku. Janaka tenanan. Untuk hargane Menurut saya ya terbilang tetap masuk kategori ekonomis ya, teman-teman ya. Iya. Kategori ekonomis dengan Yo setekan spek memang breeding lah, Om. Maksudnya nek sing wong urung duwe kaya ngene yo ben carane iki langsung naik level titik lah. Nah, Nek sing urung duwe kan mesti pingin. Ha, nah ngono kuwi kan. Lah nek sing wis pingin, nek sing wis duwe akeh mesti lah biasa wae. Biasa wae. Padahal apa yang kita miliki kan belum tentu orang yang memiliki. Ki, Om. Ya itu ya, Kemungkinan teman-teman ya. Kan nek wis biasa duwe kadang kala kurang bersyukur. Nah, iku. Padahal sik dhewekne duwe diinginkan sama orang lain sing sak pol-pol. Nah, bener. Muga-muga untuk kita selalu bersyukur lah, Om. Amin, Ke depane. Mudah-mudahan Wis ya, kaya ngono teman-teman kuwi, ya, Om, ben cukup, Om. barokah. Heeh. Oke, berarti untuk hari ini sudah jelas untuk hargane juga reviewannya satu persatu Bos. Ya, teman-teman ya. Oke, untuk hari ini matur nuwun banget ya, Kang Nasir ya. Iya, sami-sami, Sudah Om. menyediakan materi buat teman-teman lagi. Iya. Mudah-mudahan nanti ada yang japri. Oke, untuk hari ini buat teman-teman yang sudah hadir di reviewan atau kontenan untuk hari ini, matur nuwun banget dari saya. Mungkin cukup sekian untuk diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.